Ini kula terangaken. Ulama-ulama hakikat nerangaken masalah la haula wala quwata illa billah. Niku mboten usah kultu, mboten usah saya katakan atau misalnya sebelum wiridan muni qultu la haula wala quwata illa billah atau a'tarifu, saya mengakui la haula wala quwata illa billah. Begitu juga masalah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah. Ini eling-eling. Termasuk yang meyakini demikian itu Sohibul Hikam yang ngarang hikam. Terus ngeten. Kenapa la haula wala quwata illa billah? Tidak ada kekuatan untuk taat dan tidak ada kekuatan untuk menghindari maksiat kecuali atas nama Allah itu sendiri. Kecuali karena Allah itu sendiri. Jika seseorang latihan ikhlas kemudian mengatakan misalnya amiltu lillah, sholaitu lillah, atau saya zakat itu napa? Lillah. Maka itu punya masalah tauhid di mana seakan-akan itu Allah di sini di atas misalnya. Terus saya di bawah, terus saya bilang, "Ya Allah, saya ini beramal. Kemudian amal saya peruntukkan Engkau." Berarti ada hamba di bawah, yaitu amiltu, sholaitu, ya, tasod. Ya Allah, saya sedekah. Kemudian sedekah saya ini saya kasihkan Engkau demi Engkau. Berarti di sini ada rivalitas wujud, yaitu wujudnya Allah itu sendiri dan wujud kamu sing sok suci, sok sedekah. Dan itu melukai tauhid. Karena kamu sadar wujud kamu, kamu sadar amal kamu, kamu GR terhadap prestasi kamu. Sehingga sirinya kenapa Nabi itu tidak pernah mengajarkan usabbihu subhanallah atau hamidtu alhamdulillah. Tapi semua wiridan udah usah dimulai gitu langsung subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mulane sampean ra usah anut kitab-kitab sing nerangno subhanallah usabbihu subhanallah. Iku niku papan bawah niku sing nafsiri ngoten niku itu buatan kelas. Sing ngarang wong fikih. Artinya orang-orang yang cara pandang masih kelas fikih. Itu dilawan total oleh para ulama hakikat. Kalau baleni mana ini. Ketika kamu mengatakan itu lillah, saya sholat karena Allah, saya zakat karena Allah, saya puasa karena Allah. Itu kan seakan-akan ada saya yang juga wujud, kemudian ada Allah yang juga wujud. Saya yang beramal, kemudian amal ini saya peruntukkan Allah. Saya ulang lagi, itu menurut orang ilmu hakikat dianggap masih melukai tauhid karena ada rivalitas wujud, yaitu wujud kamu dan wujudnya Allah. Sebab itu kata ulama-ulama hakikat, sebab itu la haula wala quwata ora illa lillah, tapi illah. Kalau illa lillah nanti jadinya kan ada kekuatan ibadah yang dilakukan hamba, kemudian lillah demi Allah. Tapi kalau billah kan tidak begitu, tidak ada kekuatan apapun kecuali atas nama Allah. Berarti begini logikanya. Ya Allah, Engkau menjadikan saya sholat, Engkau menjadikan saya berzakat, Engkau menjadikan saya berhaji. Dan semua kejadian ini karena Engkau, karena kekuatan Engkau, karena hidayat Engkau. Dan kemudian menurut aturan Engkau ya memang dari Engkau, ya milik Engkau. Jadi itu lebih membunuh syirik, membunuh riya, membunuh ujub. Jadi kemana itu lebih efektif untuk memantapkan apa? Tauhid. Ya coba misalnya dari awal kalau gak ada duit 1 juta. Dari awal saya nganggap ini uang Tuhan. Saya bisa zakat juga yakin itu hadiah Tuhan, hidayat Tuhan. Kemudian saya yakin Tuhan pula yang punya uang ini yang memerintahkan saya sedekah. Itu rasa latihan ikhlas, rasa konsultasi ikhlas, mesti ikhlasin. Ngerawat popo deh. Bahkan dia tidak melihat kekuatan yang ada pada dirinya. Nah, di sini ini orang yang punya mental begitu tentu sudah di kanzun min kunuzil jannah. Dia sudah sangat dekat dengan surga atau kanzun min kunuzil arsy. Dia secara berpikir sudah berpikir ala aras, tidak berpikir ala bumi yang profan yang. Nah, kenapa saya ngajinya riyen la ilaha illallah, saat ini la haula wala quwata illa billah? Kemarin kan kalau terangkan. Ketika al mukmin sudah yakin la ilaha illallah, tidak ada wujud hakiki kecuali Allah. Ini kan kalau balen malih kalau terangkan. Wujud yang sekarang ada, kayak saya sampean sekarang ada. Itu saya ingin wujud. Dijotosi wong ya loro, tiba ya loro, ora duwe sumpek. Sawangane rugen barang wujud. Dipisoi wong ya loro ati. Ini sawangane wujud. Tapi wujud yang sekarang kamu lihat itu wujud yang semu karena imkanul adam bisa ditiadakan, bisa disunami, digempakan, pokoknya bisa ditiadakan. Sebuah wujud yang bisa dihilangkan namanya tidak wajibil wujud. Nah, karena eksistensi wujud manusia ini wujud yang bisa dimusnahkan, begitu juga bumi bisa gempa, laut bisa kering, matahari bisa retak, bisa hancur. Semua wujud yang ada ini semuanya إمكان العدم, bisa ditiadakan. Barang yang bisa ditiadakan tentu tanpa eksistensi. Paham ya? Tanpa apa? Eksistensi. Dan sesuatu yang tanpa eksistensi tentu nggak bisa diperbandingkan dengan Allah yang واجب الوجود. Kemana dunia presiden sak dunia mati kabeh, dunia tetap apik. Wong sak dunia mati kabeh, dunia tetap apik. Langit bumi hancur, gitu dunia tetap apik. Ngomong Pangeran karek gawe gantine. Lah nek Allah sing ilang, lah niku perkara tenan. Mulane kula nu ape mati, ora mati tetep seneng. Kula boten kuwatir husnul khotimah blas. Kula cara ape mati wis kuwatir. Gusti, anggere Pangerane cek jenengan, boten napa-napa. Mumpun angger mboten ganti Pangeran mboten ono. Paling banter kula zaman teng donya sing Rahman nggih jenengan. Mungkin teng akhirat sifat Rahman ya tetep bae. Tak pikir jenengan ora ngarah sing iso ganti sifat Rahman jenengan. Kita harus punya tauhid sekelas itu. Makanya من قال لا إله إلا الله دخل. Orang yang yakin bahwa yang wujud hakiki itu hanya Allah pasti di surga. Lah, yang menjadikan kita mati nangis itu mesti ke wujud loro, ya Allah baik kowe. Kowe mbok pikirno nasib Gusti kula ning swarga tan neraka, kaya apa larane kula nak ning neraka. Lah, Allah sing dadi Pangeran. Jebule gak nangisi aku to, nangisi awakmu dhewe. Wujud ora penting kok mbok tangisi. Paham? Wujud ora penting kok mbok. Tidak ada di hadis wong sing ape mati muni nasib-nasib di swarga. من كان آخر كلامه الله الله دخل. Allah ora trimo wong ape mati cek nyebut liyane, ora trimo, paham? Nah, sementara kita diajarkan ape mati dari kon donga ben mlebu swarga. Itu ajaran sesat ya menerang. Ora ono hadis. Sing ono ya من كان آخر كلامه الله دخل الجنة utawa لا إله إلا الله دخل. Karena wujud kita tidak penting. Kenapa kamu diskusikan dengan zat yang super penting? Wong itu gale gamane nek kowe diskusi awak dhewe Pangeran koyo sampean lapor kula. Gus, kula niku gadah tempe setunggal pun kula goreng, Gus, nggih jenengan tempe bakas ning ngarep. Kowe nak bakas nasib ning ngarepe Pangeran padha karo bakas wujud yang tidak penting di depan zat yang wujudnya paling penting. Sehingga dalam ilmu hakikat dikenal makom fana. Makom fana, makom rusak, di mana orang meyakini semuanya tidak ada, yang ada hanya Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga ketika mau meninggal pun hanya bilang Allah, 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 Allah. Mana itu usah terus no. Allah, Allah. Paling ono di swarga Gusti, ampun sampai mlebu neraka lho ono nek. Awake ono meneh jenenge حظ النفس. Yo nangis mesti kowe mesti eling dosa, eling utang, eling macam-macam terus. Eling anak bojo. Dan itu harus dilatih sekarang, ngomong di mati sampean latih. Dilatih di mana membunuh حظ النفس. Paham ya? Ya itu tadi, pertama dilatih pakai hujah ilmiah, ya. Pakai hujah apa? Ilmiah. Bahwa wujud yang sekarang kita saksikan adalah wujud yang bisa dimusnahkan. Itu cara bahasa Arab jadi إمكان العدم, bisa dimus. Lah, yang sekarang kamu vonis tidak ada, misalnya cucu kita, sekarang kan belum ada. Itu إمكان الوجود. Berarti anak cucu kita yang sekarang belum ada, cucu kita misalnya. Itu kan sekarang عدم, tapi إمكان الوجود. Yang sekarang ada kayak kita-kita bisa dimusnahkan. Kalau begitu saat عدم juga عدم yang tidak hakiki. Saat wujud ya tidak wujud yang gampangannya ra tau bener. Semuanya serba semu. Tentu barang yang semu eksistensinya tidak bisa diperbandingkan dengan zat yang واحد الواجب napa? وجود. Nah, ini rumah tenan. Lah, nak ngoten ketika sampai beribadah, saya sholat, saya zakat, saya sedekah, itu kurang baik. Karena ada saya, ada Allah. Makanya tidak sebaiknya tidak صليت لله, tapi صليت بالله. Bukan تصدقت لله, tapi تصدقت بالله. Dan itu jenis لا حول ولا قوة. Niku coro ilmu hakikat. Kula belani malih, niku coro ilmu hakikat. Nak coro ilmu fikih, coro ilmu syariat gitu biasa. Yes. Kulo sedekah karena Allah Taala. Kulo sedekah karena senajan to diguya-guyu Pangeran, tapi niku dibener cara syariat. Mana cara Hikam nak ngenyak ngeten. فكيف تطلب الأجر ممن هو مهديه إليك. Akalmu ning ndi? Jadi kamane ngeten. Sale rugen kere. Kan kowe kere, ya Gus, kula kere. Kowe tak kek dhuwit 2 juta. Dagang no. Nak bathi pek kowe. Kula baleni. Kan kowe kere, nggih kere, karuan kere, Gus. Ora usah foto kata kono. Kowe tak kei 2 juta ben dagang. Engko nak bathi pek kowe. Terus laporan mbak, "Gus, kalau dagang modal 2 juta, saiki bathi dadi 5 juta." Ya apa kan pek kowe. Ya apa ini, Gus, wong kula untuk prestasi nggih apa? Lha dhuwit iku kok aku. Bareng kok bathi tak kon ngepek kowe. Lho, saiki kan nuntut aku kon ngepek. Lah, Pangeran nggih ngoten, kowe iso salat mergo hidayate Allah. Iso zakat ya hidayate Allah. Sing mbok zakat ya donyane. Lho kan itu bareng prestasi, Gusti kayak swarga, wong kula wis prestasi. Oh, Pangeran mesti tersinggung, karepe ku piye? Kok aku sing ngeke gimana mbok tuntut. Iya jenenge kaifa tatlubul ajra mimman huwa muhdi ilaika. Bagaimana Anda nuntut upah dari orang yang mengasih hadiah kamu, dari zat yang mengasih? Lah ya kowe hidayah itu sing ngekeki sapa? Allah. Iso sedekah sing ngekeki donya. Bareng di prestasi Allah saiki mbok tuntut. Ya iku kon mlebokno makhluk kowe kon ning swarga. Lah, kejanggalan-kejanggalan syariat ini yang coba dibunuh, diminimalisir, dihilangkan oleh la haula wala quwata illa billah. Mulane wong nek esuk makom hakikat, gak ngarah gelem medun meneh ning makom syariat. Mergo ngerti klirune syariat. Paham? Tapi tetep sholat kan. Ora urusan tentang sholat kan. Tetep sholat tapi orang-orang muni sholat lillah tapi munggah pangkat. Kula sholat billah. Paham ya? Ora tetep sholat ya maksudnya, nak kowe iso zakat ya tetep zakat. Lho, iki tenan, lho, makom hakikat itu pancen enak tenan. Ora ngarah gelem medun, wong sing nikmati ilmu hakikat ora ngarah gelem medun. Mergo padha karo wis ning swarga. Mulane kanzun min kunuzil. Kados kula nu dadi kiai ora tau lara ati. Sering kanca kula konsultasi kula, "Gus, jenengan dadi kiai kok ayem. Padahal tiyang kan mesti ono sing gedeng." Nek tak takoki nek. Iya ya ono sing gedeng, aku ora cocok ya ono. Lah, jenengan tak susah cangkemmu. Aku ngaji ku khatam ra kok kowe tak. Aku dadi kiai krana perintah Allah, krana hidayah Allah, dadi urusanku ambek Allah, ora ambek manusa. Lah, aku iki urusan mbek manusa digedhingi wong susah, urusan mbek manusa apa ono ke kiai mbek manusa, sepenting swarga neraka ya menu. Wah, nak ngono ya pancen enak. Lah, pancen kudu enak cangkemmu. Ayo tak omongne, ya pancen kudu enak. Sak rohku aku mulai cilik diajari aku abdu ora abdun nas. Ciri utama mukmin ngaku abdu ora abdun. Malah nek Kanjeng Nabi dadi nabi ku nyaman, bae disiksa-siksa ning wong kafir nyaman. Kok mulai dhisik Nabi muni ini abdu. Jadi wong sing mukasyafah tenan ketika roh cerita Quran, Nabi Isa, Nabi Yahya muni ini abdu wa atani alkitab, bener-bener abdu tenan. Ora susah dituduh wong macam apa. Padahal nasibnya Nabi Isa dituduh anak jadah. Anak zi. Tapi ketika dia sudah yakin ini abdu, saya ini hambanya Allah, saya tahu betul bahwa saya ada anak zina, saya peduli ya omongannya wong, ini abdu. Tapi ini abdu kan nggak tahu paham. Sebab itu gelar tertinggi di Quran itu abdu, subhanalladzi asra bi bahwa Muhammad benar-benar hamba Allah. Artinya Muhammad gak bisa didikte oleh sekelilingnya, didikte oleh makhluk, didikte oleh kepentingan, didikte oleh hazzun nafsi. Mereka benar-benar Kanjeng Nabi abdihi kaulane anak gue. Didikte weteng lesu wis kewangelan geluntangan masak. Didikte ra duwe dhuwit wis kok ayat bentuk ndi-ndi. Gampang dikte sampean kenapa? Mergo ya apa ae mbok pangeranno. Lha iku sing disebut ning Quran ara'aita manittakhadha ilahahu hawa. Orang yang menjadikan seleranya sebagai Tuhan. Tuhan. Dan ini bahaya dalam ilmu hakikat. Untungnya syariat kok darani rapopo, paham? Jadi mulane syariat itu dinikmati ngomong sing kok sampean-sampean iki, paham gitu. Nah, jadi akeh salah. Syariat itu akeh nopo? Salah. Kemproh, lagi aturan kok jane sering kemproh. Ya ora kemproh piye. Oh, Gusti, kula pun salat, kula pun donga, sekarang dikai rezeki. Lha iku iso donga kersane Allah. Iso salat kersane Allah. Sing kaya dia ora kok tuntut iku kelainan apa boten iki takon. Lho, kelainan apa boten takon ya? Normal apa boten? Lho, kok wani? Mulane dari hikam, kaifa tatlubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Bagaimana Anda menuntut upah dari orang yang memberi hadiah kamu? Kowe iso zakat mergo diparingi sehat iso mergawe, diparingi donya Pangeran, diparingi hidayat sehingga ora medhit gelem zakat. Iku ora kabeh kersane Allah. Bareng Allah ngersakno mbok tun. Gusti, berhubung kula pun zakat sakniki kasih bonus. Lho piye, kere ra modal, bareng dimodali malah lama. Lah, mulane hakikate hakikat wong nek ape mati kon muni Allah Allah tok. Ora usah mbok terus malah keliru. Ada mbok terus kok ben swarga malah keliru. Mbok terus kok wedi neraka ya malah. Mulane nek hadis ning آخر كلام kudu mau Allah-Allah tok. Mboten enten luwes kon niku. Lah niku sirine ngoten. Maksudnya kula nerangno sirine. Ben sampean ora janggal kok Allah tok, janggal ora bakas nasibku. Keberatan. Awake ora dibakas itu keberatan. Ya, piye piye. Karepe yo bakas. Paham? Lah yo wujude ora penting kok yo Mbak. Gak terima, dan ora dibakas napa? Ini tentang rotor hadis, malah ini hadis-hadis sing mlebu swarga niku wong sing آخر كلامه Allah. Yo tok ngono tok lho ya, ora ono liyane lho nggih. Ora kok diterusno. Sampeyan wani kira-kira ape mati ora terbesit swarga, wani kan? Kawani, aku syariat kawani. Gak ada nyali. Mergo pikirane kok Allah saja maksudnya terus. Aku ini bisa kok dia tetap pemikiran. Gak ada nyali, ya gak ada nyali. Aku yakin rai-rai sampean tadi nyali. Ketara kok nek ngaji kula dilotalate dhewe wani. Lah iku ya baru kayak gurune. Tapi nek agak dilatih mursid itu gak kuat. Mula ning Bojonegoro ana mursid itu pun puluhan tahun dadi mursid pun sepuh, nembe wingi wafat. Iku ngakoni. Gus, kula dadi mursid selawase, tapi nyaman banget dengan jenengan. Berarti kula mursid mursid ta. Ya. Lha tuan kula mboten krana sombong, kula yakin ilmu sinten kula ilmu guyonan. Allah maringi aku ngalim, jadi maringi aku mulang. Jadi kula niku ning donya ilmu guyonan tok lah ibun. Bala, berarti hakikat di Allah tok. Jadi guyonan kula cek guyonan sufi firman sam. Mereka ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل. Jadi sing Allah iku hak, kabeh liyane Allah hakikate mau batil. Batil itu semu. Pas wujud iso ditiadakan, pas tiada bisa diwujudkan. Jadi profan, semuanya serba tidak jelas. Barang tidak jelas tentu tidak bisa diidam-idamkan di dewa. Tentu yang paling jelas adalah Allah. Allah mulane nek ape mati, من كان آخر كلامه Allah. Tapi itu tadi, saya yakin, aku yakin, wong syariat gak dinyali, pun ngatur. Wong kula bolak balik nek ada wong sekarang, kula nu yo elek-elek kiai. Krono sekarang ngundang kula. Oh, terus swarga. Swarga ning jero. Oke, masalah ngoten kula masalah guyonan dunya tak kira Abu Nawas. Dia ape mati kancane Abu Nawas dia ape mati yo. Titip salam kanggo bapak. Murah ada gak liwat neraka. Kancane bisa. Kurang ajar. Ape mati sing kurang ajar. Iya, padha karo ngukumi kancane bapake neraka. Semurane gak liwat neraka. Mergo Abu Nawas yo maksa. Perkara sekarang mesti diri salah. Sebenernya Abu Nawas murahnya gak liwat. Artinya aku ketemu bapak menen neraka. Lho niki cerita ngaji, tapi ilmu hakikat itu gue tengah mawon nggih. Kula nyuwun sok nggih salat nggih. Tetep poso, kabeh poso nggih tetep napa? Poso. Wae bodo tetep bodo, nek iso bodo nggih. Wong kadang wong melarat tak bodo malah susah. Waktu di toko nak melarat lagi tak 20, itu apa bodo susah, tapi bodo malah susah. Anak yo salim, bojo yo salim, gue ora top bodo tak kena apa. Lalu kalau termasuk kiai sing ra suweneng disuwani bodo-bodo, ngel wong melarat, kula niku mau kiai sing paling ra seneng dihormati. Repot, napa? Mana susah dihormati wong susah, mari hijab. Kula niku anggap urip wis wong uripe ora penting kok dadak barang-barang dadi napa? Lah anggere diundang pengajian mboten ate purun. Lah anggere tanpa-tanpa ngundang ya ana. Padahal nggih dipaksa, kadang wong desa iku kultus, nek nasihati ra pernah mandi tak omongi ora kula ya ora salam. Wes sampean seneng aku wis ibadah wes nasihatku iku wis gampang. Engko senengane kok repot. Bang kula baleni malih. Ben sampean roh sirine, kenapa لا حول ولا قوة إلا بالله begitu dipuji oleh Rasulullah sebagai كنز من كنوز الجنة. Disebut ghirasul jannah, tanaman suar. Itu sirinya ngoten. Memang ada peluluhan, ada penafian, ada bentuk penghancuran pada diri-diri yang tidak penting, yang profan, yang tidak ada wujudnya, tidak punya arti. Tentu dengan la haula orang akan kembali ke eksistensi yang semestinya. Itu dzalika bi anna huwal haq, yang hak nyata wujud itu hanya Allah Subhanahu wa Taala. Allah ora usah mbok warai bakas swarga neraka. Itu ora penting. Sehingga sing ana hadis man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Ora ana hadis man da'a, sapa sing donga kepengin mlebu swarga, dakhalal. Malah kira-kira hadis sapa sing donga-donga njaluk mlebu swarga, mongko Pangeran ngongkon kon gawe swarga dhewe, malah kira-kira malah ngono. Kira-kira padha-padha ana hadis malah ngono. Kok arep-arep dhewe kok ngel-ngelo pengen. Ini pentingnya, makanya ketika ulama-ulama. Kenapa semua wali songo sampai semua wali tidak ada ajaran saya membaca tasbih, saya membaca alhamdulillah, langsung subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa. Jadi kita tidak apa? Tidak membahas diri kita, ya, tidak mengutarakan tentang diri kita. Ini penting kalau aturaken karena sekarang itu ilmu-ilmu ngeten pun mergo sing kuat sare. Misalnya sing kuat syariat, wong Islam kudu sugih. Nak sugih iso ngamal. Nak ngamal wong Islam dadi gagah. Ngalahno wong kafir. Berarti iso wong kafir donya, nak atine ati syariat sing kuat wau kan ya ora iso menang. Mergo gampang. Wong Islam kudu sugih. Nak wis sugih gelem zakat. Wong sing mentale kepengen sugih iku mesti duwe 1 miliar jangan ngrasa ora sugih. Ora ana wong seneng sugih sing nganggep duwe 1 miliar wis sugih. Jadi akhirnya pas 1 miliar rong pati lomo dene, mergo nyangka rong sugih, nak ngrasa sugih nak wis 2 miliar. Bareng 2 miliar dia ngrasa sugih, kepengine sugih ora telung. Artinya nak atine urung ati dididik, tetep dadine ngono iku. Pokoknya sing didik mubalig malah ruwet. Nek kula niku bolak-balik. Santri kula niku kathah sing dadi mubalig, jan ngajine mbek kula. Niku nate diundang teng kawasan kula, bae kula ora tau teko lah, tetep wabil khusus Gus Bak niku guru kula, tapi kula yakin boten dugi. Ini yang ngomong yang podium, kula yakin boten dugi, mergi jambake sering ngomong mbek kula pengajian ngeten ini boten penting. Ini ngomong ya jujur. Tapi niku sepundi mawon guru kula. Bareng sowan kula tak bisa. Maksud tetep sepundi mawon biasa, mau tak terang, Mas. Pengajian ku apik mesti separuh. Jadi pas ngaji maca sholawat nasihati wong ku apik. Lah kok mau separuh, Gus? Sedurunge iku dor-dor kuwi ditarikno dhuwit 5000 10.000. Lha iku wis disamokno kowe iku. Lah nek prosese iku ngene iku, kowe kira-kira darani apik kabeh. Iso wae sing nyumbang 5000 jatah blonjo anake, sing 10.000 jatah susu anake. Sing rondo-rondo iku jatah blonjo sesuk tuku lombok. Kowe wani yakin nek pengajian apik total? Apik total nek sing ngundang wong sugih, mblegedu malah apik. Kesane kiai ini sombong nek diundang wong sugih teko, melarat ra teko, tapi malah apik. Wong sugih nyangoni kiai 1 juta dhewe parkir. Wong melarat nyangoni 50.000 dhuwit jatah susu bayi. Tapi kan resiko ngenal ilmu ngeten kan resiko. Darani gething wong Pak. Tak jane pengajian mesti sunat nek sing ngundang wong sugih pribadi. Mergo nyangoni 1 juta mau duit parkiran. Misalnya wong duwe Alphard bayar, duwe Alphard, duwe herder, duwe triliunan. Nyangoni 2 juta ra. Duwe duit parkir, ya kira-kira wali menenggone ndi ora. Wong melarat sewenang kiai dhe mana ki panjangone kowe 50.000, dhe pitik loro sitok sebelah sitok sitok kowe nyangoni kowe. Ngeri napa maksud? Lho, ini mboten guyon, iki tenan lho. Lah nek ngono sunat ning ndi? Kowe teko ning Jogja apa wong melarat? Kira-kira. Meneng ae. Kowe wani nerangno iku pasti dasom. Nggih, pancen tak apa iku pancen jenengan wis ngalim tenan wis apa-apa kok pikir. Lah tak ngakoni ora usah bulet-bulet ae. Mboten, kula mau ngelingno bahwa sesuatu yang baik tentu kalau bisa dari proses yang baik. Kalau dari proses yang kurang baik, paling enggak kita ngakui lah, ini apik iku mau separuh, paham ya? Di separuh ini di istri. Mulane dari Robi Adawi wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Kowe nak istighfar wae jek butuh istighfar. Lah kok mboten butuh istighfar, yang sale ruhin. Astagfirullahaladzim, Gusti, kula sepuro dosa kula kathah, teng donya kula maksiat kula kathah. Jarene Pangeran. Maksudnya nek tak sepuro terus kepen mlebu swarga. Wong kowe sing mestine nek kowe adil tenan, Gusti, dosa kula sepuro, mergo kula nate salah. Nak ampun kula mau jenengan sepuro nol, Gusti, kula pun nate boten gadah dosa. Nah, ngono sik apik, mergo sangka salah sing wujud, misale tau bodoni wong, tau selingkuh, kan salah wis wujud. Mestine jaluke kan netral, dadi nol to, kon ngapus to. Tapi karena istighfar mesti nakal. Maksudnya di sepuro plus warga ngono lho. Mulane dari Rabi'ah Adawiyah itu واستغفارنا يحتاج إلى. Mergo wong tukang jaluk sepuro Pangeran rata-rata kriminal. Mergo pikirannya mesti ngoten. Kowe utang akeh, nyaur rapati iso, janji bodoni kan dosa. Paham nggih? Tapi karepe Gusti, kula paling rezeki jembar. Maksudnya ya iso nyaur, mergo dhewe sugih. Ora trimo mesti iso nyaur kae napa? Paham nggih? Nak ngono sawangane tawadhu istighfar tapi penuh keangkuhan. Sebetulnya penuh apa? Banyak wong sing istighfar nangis-nangis itu. Pikirannya kan wedi dosane dihisab. Tapi mesti ra trimo, cara dina tok mesti napa? Karena bos. Bagaimana mungkin orang yang prestasinya gremotan dosa kemudian modal istighfar kadang-kadang wae kok langsung terus warga itu? Ya itu keangkuhan. Napa? Nah, mulane dawuh Rabi'ah Adawiyah واستغفارنا يحتاج إلى الاستغفار. Saat kita di sepuro Pangeran, isih butuh sepuro meneh. Isih butuh istighfar. Mulane jumlahe kon nambahi. Misalnya 100 sing jaluk dosane di sepuro, 100 meneh nyepurano istighfare, 100 meneh nyepurano mergo kadun sini, 100 meneh, walhasil dadine pirang-pirang. Mulane dari ulama, kenapa kok istighfar ping 1000, wong Kanjeng Nabi ping 100? Nah, Kanjeng Nabi ping 100 ra duwe salah, berarti sing disalah kan titik 200. Lah, salah pirang-pirang telung. Ya kira-kira wong biasa 1000 lah, terus jadi 1000 gara-gara ini. Wong nabine satu, logikanya nek nabi ra salah wae napa? Satu, sing salah ya saiki 200, salah ya bolak-balik. Ini pokoknya boleh kena 1000, pokoknya kena 1000 kenapa? Lho, ini tenang. Duit ngono sik biasa yang ngendikan واستغفارنا يحتاج. Ya, karena istighfar itu tetap ada keangkuhan. Ya ada apa? Misalnya kowe salah mbek majikan. Mbok urusan apa, apa dipecat. Mesti ke sepuro ora sekedar melupakan salah itu, tapi plus diterima lagi kok untuk gaji lagi. Jadi mesti ada unsur angkuhe. Minta maaf itu mesti ada unsur lebihnya. Kowe salah mbek majikan, apa dipecat. Jadi sepuro itu bukan sekedar supaya majikan itu melupakan masalah itu kan enggak. Plus nggak dipecat, plus dapat gaji lagi. Wong bar salah kok bakatane wis kepengen dapat gaji. Padha wong dosa mek Pangeran kan astagfirullah maknane salah dimaafkan. Plus masuk apa? Nah, keangkuhan inilah yang menurut Rabi'ah Adawiyah واستغفارنا يحتاج إلى الاستغفار. Paham ya? Nah, sampean pokoknya butuh istighfar. Nah, sampean di cara kula dengan kita pun niku pun Pak. Pun kula hitung. Mergo Kanjeng Nabi niku satu. Pinten? Mau 1000 wis delok. Ya suwi ya. Cara wong kira nikmati Pangeran ya suwi. Ya repot. Nerangno wong rong nikmati Pangeran ya repot. Paham ya? Jadi repot. Paham ya? Jadi kalau terangkan, nak sampean ra iso istighfar ping 1000, ra iso ngamal sing akeh, minimal secara tauhid kita sudah لا حول ولا قوة إلا napa بالله. Bahwa segala yang kita miliki, kita bisa sholat, bisa zakat, bisa sedekah, bisa haji, itu semua milik Allah dan atas nama Allah. Mulane bismillah. Dari sing aran Hikam, mulane sirine bismillah. Kelawan atas nama Allah. Ora boten lillah. Kenapa kok bismillahirrahmanirrahim? Ora lillahirrahmanirrahim. Ya, kenapa bismillah bukan lillah? Mergo بي يكون ما يكون وبي سيكون ما يكون. Jadi bismillah gae cara ulama hakikat singkatan بي sebab ingsun يكون ما يكون. Sebab anane Allah segalanya ada. Dan sebab anane Allah pula Allah menghendaki semuanya ada. Yang disebut ما شاء الله كان ما لم يشأ. Ane jare wong-wong ilmu hakikat nak berlebihan kan. Quran 30 juz disimpen ning Fatihah. Fatihah disimpen ning bismillah. Bismillah disimpen ning bae tok. Bae disimpen ning titik tok. Oh, bae wis gedhe wis cilik jadi disimpen ning apa? Mergo titik bak dianggap نقطة الوجود, titik wujud. Bahwa wujud itu berawal dari zat yang satu. Ini kok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu hebatnya Islam. Wal musim detail-detail ngoten isyarat. Mulane بي يكون ما يكون. Manane baik بي يكون ما يكون. وبي سيكون ما سيكون. Sebab anane Allah segalanya menjadi wujud. Sebab anane Allah pula nak kepengen Allah menghilangkan yang menjadi hilang. Misalnya bumi bisa dihilangkan. Ya, planet Mars semuanya bisa dihilangkan. Ini disebut titik ba nuqtatul. Nah, kalau sudah tahu kalau Allah nuqtatul wujud, kita tidak pernah merasa penting diri kita. Itu yang disebut makom fana. Nah, kalau orang sudah begini tentu sudah kayak di surga. Lho, kula niku kula, tak kula mawon. Bayangkan nek ning swarga sok kene ora tambah nikmat kok. Mergo nek kula waras ngeten iki tak pikir nggih nikmat. Ya cuma kan ning dunya waras kan umat-umatan ngoten tok masalah. Artinya kita dengan kewarasan tauhid, dengan kenormalan taladzudz billah, kira-kira ning swarga itu ora iso bayangno bahwa di surga lebih. Tapi masalahnya kita ning dunia kan kumat-kumatan. Kumat-kumatan ning ngene iku lah ben kira eling Pangeran temenanan. Bareng eling utang ya tenanan. Engko nek dilarani wong ya tersinggung. Masalahnya di dunia kan sering ono mata'ul. Sebetulnya dengan la haula wala quwata illa billah ini dawuh Nabi lho, boten dawuh kula. Niku sudah langsung kanzun min kunuzil jannah. Jadi Nabi jelas-jelas dawuh dengan modal la haula wala quwata illa billah dengan sendirinya kita sudah di kanzun min kunuzil apa? Jannah. Tapi kan kita asal di dunia kan masih rentan toh. Kadang taladzudz tahajud nganti nangis. Gusti, boten nenten nikmat kados nikmate tahajud. Boten nenten nikmat kok nikmate qiyamul lail pas kuman. Bareng esuk ora sarapan, bojo merengut, utang jatuh tempo. Ah, terenan toh. Dunya, dunya, loro kabeh. Lah iya ke bengi waras saiki ku. Lah kemarin perkara kan niku. Ini disebut wa mal hayatud dunya illa mata'ul. Segala wong dadi wong soleh rugi barang ngoten iki. 4 tahun mondok paling liar bebas dari zaman pondok 4 tahun penyiksaan. Wong dadi wong soleh kok rugi. Segala ngomong sing dadi masuk agama liya alasane kon, getun kula Islam. Loro kabeh. Wong tau dadi wong soleh kok gede. Enggak juga santri salaf, ambek gurune men kon poso rawat. Kon poso rawat ora oleh pacaran. Bareng mulai kuliah bebas, alhamdulillah bebas dari penjara. Udah wong soleh kok kecewa. Jadi wong soleh kok apa? Kecewa. Ya kayak pengoten iki berarti. Betul dia tahu soleh ngono iku napa? Apa dia tahu ngono bareng. Karena akhirnya sekuler berkeliar, mergo dendam. Dadi wong soleh kok napa? Kecewa. Jadi kalau kiai desa terus jadi kiai kota mesti over. Kalau desa diundang wajib mau 5.000, abe untuk ceker pitik sampai suwiwi apa. Terus ngono sing Sohibul Bait mau kam aku ora tau jeneng lungguh metuki. Bareng ning kota dihormat. Salam tempel ejang ya minimal cek 1 juta. Wah kok jadi kiai desa gak mulai. Ini baru kangennya wong desa kecoba. Paham ya? Itu tidak boleh. Kita getun di amal soleh. Dulu saat kita soleh itu hadiahnya Allah. Harus kita nek. Bahwa kita sekarang setelah melihat dunia banyak hijab, banyak mata'ul ghurur, itu kita tetap muni la malja minallahi illa ilaih. Tidak bisa lari dari Tuhan kecuali menuju Tuhan itu sendiri. Tidak bisa dari lari Allah kecuali menuju Allah itu sendiri. Jadi kamane ngeten iki, cara Sayyidina Ali ini kula wari ilmu hakikat. Sayyidina Ali ketika ditanya, "Apa kamu udah khawatir pada anak turun kamu? Jangan-jangan nanti ada yang enggak benar." Jadi Sayyidina Ali, "Aku pas bener ya kersane Allah, sebenarnya anak turunku bener ora ya kersane Allah. Kita ini dunia ora rubah kersane ben Allah ben ngurus hamba-hambane dhewe. Pokoke zamane Allah ben tetep dadi Pangeran." Lho nggih kula lah nggih kula lho sebagai ulama. Kula kan rata-rata ulama nggih pokoke paling gak setengah soleh, tetep ora tau dosa nemen-nemen to. Kadang nggih kuwatir sebenarnya anak putu kula nang nakalan, kadang nggih kuwatir sebagai manusia gitu. Tapi kula anggere tak balane tauhid, lah iya aku iso soleh iso apa-apa ya kersane Allah. Sebenarnya anak putuku iso soleh ya faktor kersane. Intine Gusti tetep jenengan sing Pangeran. Nah, jenengan ya dadi Pangeran terus, anak putuku ya dadi kawula tetep sing nentokno jenengan. Yen pun Gusti sing Pangeran tetep jenengan, sing nentokno ya tetep jenengan. Ini jenenge 'alallahi tawakkalna, wis kabeh kita pasrahno ning Allah Subhanahu wa taala. Iso turu sampean ngono urip napa? Apa sampean nek nganggo teori manusa ruwet. Aku jadi kayak gede dihormati, anakku jadi wong tau ora? Bojo kula niku kula kandhani. "Dek, sampeyan anak turunku, lu ora usah mulya kaya aku mulya ngene iki nyesal. Ana dihormati, ana dicucuk, ana macam-macam nyesal. Nyesal ku ora krana gak ngrasane Mas, gak. Ruweten nikmati Pangeran nganggo derajat bareng napa? Wong aku iso nikmati Pangeran ning pinggir gunung, kira-kira potongan kaya kula nu iso uzlah tetep nikmat. Sampeyan anggere anak putuku isih iso sujud ngakoni Pangeran Allah. Terus sujud ning Allah. Terus nak duwe perkara ya tetanggenane. Oh, numpun wis bener, wis waras. Napa kenapa? Ora usah mulu-mulu, bayangno mulya aku nak dadi kiai gede dihormati, dicucuk, dikei podium, di hak mlepuk 2 jam, ini kan sama. Lah ora diskusi, gak wong liya ora oleh bantah, misale fatwane salah ora oleh napa. Ya kadang ya apik, 2 jam ya kadang nasihat tenan. Tapi kadang mlepuk tenan, sing akeh selang-seling. Kadang bener, kadang ora. Dan ini penting kula aturaken. Iku sing disebut Nabi Ibrahim وجعلها كلمة باقية. Ini rumah lagi. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم. Jadi Nabi Ibrahim menjadikan kalimat tauhid, yani لا إله إلا الله, dijadikan كلمة باقية. Satu kalimat sing abadi. في عقبه ing dalam anak turunnya Nabi Ibrahim. Misalnya kita sekarang kan wujud. Misalnya bapak kula pun wafat, mbah kula pun wafat. Dan ini kula wujud. Atas nama tauhid, kula niku yakin, enu yakin, kula iso ngaji faktor Allah. Kula untuk hidayat ya faktor. Saya sebagai manusia tentu khawatir anak putuku untuk piye. Kan ngoten to. Tentu kita tahu anak putuku kita untuk hidayat juga faktor. Lah anak sampean kita sudah tidak nunggoni anak putu. Ya wis ingin mesti nunggoni Pangeran. Niki rungokno tenan. Lah nek ngono ya wis. Zaman kowe itu hidayah itu faktor Allah, sampai zaman anak putu kita ya faktor. Nah ngono فعلى الله توكلوا إن كنتم مؤمنين إن كنتم مسلمين, nek kowe pancen mukmin tenan, muslim tenan, tentu kabeh mbok pasrahno Allah. Ora usah risau, ora usah gak. Mulane لا حول ولا قوة إلا بالله dari Kanjeng Nabi mesti ngilangno susah, ngilangno galau karena melahirkan logika yang kayak begini ini, paham ya? Mau sambung ya. Jadi karena melahirkan logika yang kayak begini tentu menghilangkan galau, menghilangkan risau. Lalu aku yang risau itu galau berarti kita gak nganggo logika لا حول tapi nganggo logika حظ. Misalnya, aku sih gede mulya anggere wong nyucuk, masa anakku jadi model, tak isini-sini aku. Lah utak ngono iku lho mari tumpot. Tak elek ngene iki lho mari apa? Mergo iku utak حظ. Apa itu tak omongin. Wong kula saiki lho misale mudhun pangkat ra umat, ora orang nyesal hakon. Mboten ngarep nyesal. Soalnya kula awal zaman terus rukin jadi kiai dhewe. Wah, saiki ora ono ajaran Gus Pak, diajaran dhewe. Kok mboten susah. Wah, ora susah. Wong kula yakin tetep nyolong ilmuku. Wong aku ora goblok nek bodho.